Kok suwe men to, Mbok? Iki ayu tenan to. Coba. Terus piye aku, Mbok? Wis bentak putra. Kowe munggah-munggahi wong ganteng ana ing dadapan kuwi mau mesti kowe ketemu. Ning aku bareng karo Mbak Yu ku mau ya, Mbok. Ya nek bareng ketemu ning dalan bareng ya bareng nek kudu dibarengi. Tapi ngene lho, Mbok, aku. Kok ambune kaya ngene? Iya jaremu. Kuwi ambune wangi wedok, kepeng kuning. Beda karo dulur-dulurmu. Iki jane ngono parfum apa to, Mbok? Ya Ambune kok kaya ngene banget. Kowe percaya karo si Mbak Puran? Percaya. Lah iya. Nek ora percaya ora iso budal enake. Nggih, Pun. Sakniki Ora ben berbodot neh. ning wangi tenan ya, Mbok. Wangi tenan. Aja sama lampu. Wangi tenan. Wangi, Mbok. Wangi. Matur nuwun ya, Mbok. Ya padha-padha. Kita budal. Budal lo. Matur nuwun ya. Iso. Aduh. Ya wis muga-muga ketampa anak-anakku kabeh kowe mang. Aku tak kampung pengkuran sih.
pipis terus. Pipis halus. Bukan gini Ambo. Nek pancen gelem yo tak sengok. Liyane ku yo rene to iku Kakang. Liyane ku yo rene. Piye? Liyane kuwi. Eh, Lah aku kok nak Gua pipi halus ngono kuwi ya terus. Ayo. iya to. Gelem ora gelem yo tak tinggal mendelok. Aduh, tunggu. Timbangane kuwi delok ning kene dhewe. Kuwi dhewe ning kene lho. Timbangane kok kuwi dhewe ora ndang teko rono. Adek ku ora ndang teko kono selak kasek. Mak dil. Tapi sisih ae ya, Kan. Sisih ae, heeh. Titi ae ya. Siti ae. Yo ora katekno. Ya luwe. Panik kaya ngene iki lho diajak. Oh, penting-penting. Otek putih. Putih iki giring. Upae giring. Ireng apa? Ireng iki apa kuwi? Ya pipis sak iring. Lah ya. Pipis sak ireng. Pilus, pipian. Iring Kuwi pipis. penting ireng. Ih, Anak kuwi susu. apa kuwi? Susu sing gendul. Aduh. Lembara ra gelem tak tinggal mendelepe. Seto. Wah, kok timbangane aku ra nyebrang ke kali ini koyo ngene lho, Yuyu Kakang. Timbangane kinteng. Lembara. Nek gelem nyedak dene tak sengok. Tapi mari ngono aku seberapa karo adadiku ya. Hah? Berarti ya dia. Ya aku Gelem. Yo nek gelem ayo. Jangan. sitok apa kabeh? Oke. Sitok kok langsung kabeh. Yo, loro ra apa-apa to. Oh, loro-loro. Adewe turu bareng ya. Ojo gondelan suara kemorot no. Yuyu Kakang suari somlorot. Yo, ora usah dibungak nih. Ayo. Ya gede. Nah, ayo. Ndong. Nah, ngono yo. Hati-hati Kang Mbak. Ojo ditinggal omongan Mbak. Ayo. Enten ono. Awas lo yo. Hati-hati. Engko nek kono ning Ganjaran Kang. waktu sing duduk karo yo. Hati-hati Kang Mbak, banyune banget. Yo. Nah, gede meneng. Bukan ana ngono. Ya, iki wayah dhewe. Sawanane lho. Kok iya tuh? Kok ngeri berarti lho? Wes lho Rambo. Lah loro saiki telu lho. Sik, ben nyebrang sik. Ayo. Rezeki orang
ini. Lah kono kali sakmene gedene. Jero banget. Ning apa ya munggo aku bisa nyebrang rono. Kok ya ora ana wong sing nulungi aku. Abune orang ngerti jen sendiri. Penambah. Sampe nyapa ning kono. Kaline ambune mah. Lah kowe sapa? Lah kok ning kono? Yuyu Kakak. Yuyu Kangkang. Yuyu Kangkang. Ning ngene lho kowe gelem nulungi aku apa ora? Engko tak opahi wis. Ala wis mari oleh akeh potonganmu kaya ngono ge opo. Wis Aku njaluk tulung ya Yuyu Kangkang. wah rasune. Neng kali sakmene gedene aku ora iso nyebrang lho. Mosok ora mesake aku. Intiro ben bongkok. Tenan ra gelem tak opahi. Lah yo payo bosok kabeh ngono ta. Wis to tak opahi aku tapi sebrang. Ana kaya ngene wedamo. Wangi Yuyu Kangkang. Wangi. Wangi udel ngeruwe ambune kaya ngene wangi. Banyune Aku njaluk tulung ya. Sebrangno aku. wegah-wegah ngalih kono ora bali. Tenan wegah. Iwak sing kono rada S1 lho.